Tak dulang ya, Mas. Iya iya. Aku suwi enelek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Mosok mangan tenan iki. Alah, alah. Apa kuwi ora gizi ora vitamin blas. Lah wong didulang turane wong. didulang turane sindah-sindah. Didulang turane wong lek mu seneng. Loh, ya Allah. Ngono mbok pamene. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu siti ya dipangan lho. Ngono. Diangkrek. Nyapa? Lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi. Mimi. Mimi, anu aja kuwi to, Pit nyapa. Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Nek Mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia tenan. Setia. Setia. Bojone setia. Iki Mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo, nah Pit, sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Ya, sik tak bukane, Mas. Gak apa-apa. Bojone setia. Aku ning ya ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap kalau nek pun kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jakre. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang Lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben kowe dangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok kowe banyu. Gak ngerti lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Mus diomongi Lombok tok, Pit Lombok tok.